Salah satu sayur sing masake suwimpel cukup dirajangno bawang putih tapi enak yo iki lho yo pokcoy bawang putih goreng. Siapkan bawang putih 3 siung bar ngono dirajang-rajang sampai halus terus disisihno sik. Bar ngono ngumbah sik pokcoy ini diiris batang ngene iki terus dicuci bersih sampai tok jero-jero. Soale biasane jero niku ana pasire. Nah, iki nek wis beres cuci mencuci pirakno sik dilanjut ngracik saose 1 sendok makan saus tiram, setengah sendok teh lada bubuk, kaldu bubuk karo gula, terus 1 sendok teh kecap asin, 1 sendok teh maizena, kei banyu setengah gelas diudek sampai roto, sisihkan sik. Bar ngono goreng bawang putih rajang mau nek wis kuning diangkat, ora perlu ngenteni sampai coklat, soalnya kok iki coklat dhewe yo. Terus masukno sayure ning minyak bekas goreng bawang mau, terus disiram karo saus radikan mau, aja lali keirisan lombok ben ono pedese. Masak dengan api besar sebentar ae ben teksture ku mau crunchy. Dadi ki masake wis gak perlu bumbune ya yo, cukup bumbu saus yang diracik mau tok. Dan untuk sing seneng pedes, irisan lombok bisa di skip.